Lah mbok munggah ana ing kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Nek aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek ondorante. Heeh, nek munggah kayangan ki munggah ondorante mengko tekan repat kepanasan. Terus nang kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala Upata. Lah ning kono kuwi kowe iki diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala Upata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek ondorante. Heeh. Nang repat kepanasan terus ketemu karo Cingciripit Cingkara Bala Upata. Cingkara Bala Upata kuwi nek aku ora resik, ora suci, diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi rak kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarane wong tuwa supaya kahanan kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan terus. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih. Terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dum nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Ana kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga lendelik primpene ra jamak-jamak. Angel semar kae golek-golekane. Ngono ya. Ambles go bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi, Gah. Kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa kok. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Ah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing baku pokoke kowe karo aku rasa wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewane nesu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Direng. Asmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong. Nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki nek wis nekat ngono kuwi. Wis Bagong iki nek wis muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni terus. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek eneng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to? Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek eneng dewa teka-tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngrem-rembyahake asta.
Cukup aku dhewe sing temandang karya, mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikung rakinawang sesangka. Sono sinambung langang lopos temastantun lambang Buddha jenantur tutur katilo tulat-tulat melap den baradya punun sita upama prameskara karo negri itu yang jaman purwa binar kita mengalata mangko tekap pasraning budita tanmunen ing pralambang matumpa-tumpa marma tanggung panggunggung sang murwanggata sebebyar dumadining wayang purwa. Anenggih ingkang mapan wonten lengkeng gunung Mahameru wonten sameneing wana ingkang winastan wana bombong wirayang wana gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara ketrayu parandine ing mriku wonten titaing Bathara ing ngedeng Sekung Subrata semedi maladining nenggat majaning Kelurah Semar nenggih Kelurah Bagong Gaya lampah semedi madaning wana bombong wirayang sawetawis wekdal nampi rawuhipun ingkang raka Kelurah Nalagaring tuwin Kelurah Petruk dadi jugar Ngenyataba Kelurah Bagong mulat rawuhipun ingkang raka kekalih sigra mrwani pangandikan dadi kumangun jining pangandika Kelurah Bagong ing dereng kababaring lisan Wan sembah niring ngulung kapurpa risang Babakno Kagelan akasa Kagelan jagat Kali isin lagi kegelan sahid Kaki kakal bintik sinong mati
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Tambra kanggeng kaita denceng dencengan nganti ndadekke jugar nggonku nglakoni tapa brata iki gareng karo Mas Petruk tak goleki mubeng mingerele persasat tepung gelang kekalangan aku goleki karo kowe tinemune ketemu neng papan kene kok mapan neng tengahe ngalas monggo iki rak ning lengkeng Gunung Mahameru iki alas Bombong Wirayang alas sing gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu kowe lunga saka Karang Kedempel ninggal karo tanggung jawab wigatine apa kok kowe mapan ning tengahing alas kene kakangmu aku karo kakangmu Petruk nyusul karo kowe sing wigati mung kepengin ngerti apa sebabe kok kowe mapan ning tengahing alas Gong wis sawetara wetu bapak kuwi lunga. Monggo Bapak Semar ninggal Karang Kadempel ora dingerteni menyang endi lenggahe bapak. Saiki bapak kuwi isih urip apa wis ora ana kuwi anak-anak ora ngerti. Kowe aja gawe butek kahanan sing bening lho. Kok malah kowe ninggal Karang Kadempel ki niatmu piye? Sejatine apa kok mapan ana ing tengahing alas? Terus kowe nang kene kok nyebar kembang-kembang pirang-pirang neng ngarepmu dupa menyang ratus kumendeng kowe iki nglakoni tapa? Pancen niatku aku prihatin kok, Tru. Tapa brata? Kok nggawa radio? Kok kowe ngerti? Lah iki mau lagu Dayohe teko iki mau. Tapa ki ora entuk nggawa apa-apa. Terus saiki aku tak takon. Wong wedok burimu kae sapa? Tapa kok nggawa wong wedok? Arep kok nggawa apa? Kae abdiku sing gawene leladi nyawiske ubah rampe garu rasa mala dupa menyang ratus sing tak kongkon ora jane kowe iki ndek niat apa kok lunga saka Karang Kadempel niatmu piye monggo Karang Kadempel iki lagi peteng kok malah kowe lunga saka Karang Kadempel iki sirmu piye monggo bapak ya lunga wis kowe omong karo kakangmu Gareng karo aku nek niat kowe arep gawe saya peteng kahanan Karang Kadempel kowe kandha wae nek kowe duwe gegayuhan liyane mergo kowe lunga saka Karang Kadempel kowe omongo aku karo Gareng kuwi kakangmu mesti bakal bantu karo kowe kowe nang kene ngopo lan karepmu piye aku tak takon karo kowe Tru aku pancen lunga saka Karang Kadempel aku kisruh gagas bapak lunga kok malah kowe ora ning omah ki rak ya kleru to mergo aku wis bunek tenan gagas Semar. Wis ana 3 sasi iki Semar lunga saka Karang Kadempel. Monggo kawula Karang Kadempel bareng koncatan Semar ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karo-karuan. Ora ana panutane, ora ana sing dienggo cekelan. Ha ta? Heeh. Terus aku mumet sirahku aku sisan lunga saka kene. Terus nek kowe wis lunga ngene iki apa rampung perkarane? Aku nyuwun marang ngersaning Gusti aku nyuwun marang ngersane sing gawe urip nglakoni tapa iki
selama saksuwene bapak ki lunga saka Karangkadempel, aku ki pengen nyuli karo bapak. Pengen tetep Karangkadempel ki dadi papan sing ayem, tentrem, rukun, ora ana apa-apa, manunggal tetunggalan. Heeh. Mula aku njaluk kekuwataning dewa supaya aku iso mbangun desa Karangkadempel lan munggahe nata negara ing Amarta. Tanggep kowe iki nuwun sewu. Gegayamu ki keduren. Gegayamu iki keduren wong ing atase sak kowe kok arep nanata Karangkadempel luwih-luwih nata negara Ngamarta. Hale apa tok lakoni tapa brata, kekuatanmu iki ra padha karo Bapak Semar. Kose aja ngono. Sing ngerti sisteme pembangunane Bapak Semar ki mung aku. Aku ki mbiyen nyateti bapakne mbangun Karangkadempel. Mula sing wajib neruske ki ya aku. Kaya kowe ki pancen wonge pancen ya pinter-pinter ning nuwun sewu, SDM-mu rendah. SDM ya apa? SDM ki susu telur madu. Ngawur kok. SDM ki sumber daya manusia. Ha, kuwi. Ning aku ora ngerti carane. Lah terus aku nglakoni topo? Gegayamu keduren. Gantungkan cita-citamu setinggi langit. Jika kamu jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Sapa kuwi sing ngendika? Ora ngerti kowe SDM-mu rendah. Iya ya. Mula wong ki aja sok ngembe karo wong, giri lusi jalma tan kena kinira. Cacing kae kala mangsane iso tekan pucuk gunung. Apa meneh Bagong ki diwenehi pikiran. Mula aku duwe gegayuhan. Terus gegayamu, ya kowe mau bangun Karangkadempel. Nek upama ora kelakon, sing ngomong ora kelakon sapa? Wong ki nek ndek gegayuhan ki aja mung ditekake ana ing karep tok. Ning tekakno ing tekad, mergo tekad ki pok ing karep. Wong ki nek wis ngopo-ngopo nek wis gelem nekat, kuwi apa-apa kadang kala sok kelakon. Mula aja gagas karo awakmu kuwi, kowe ki mung batur, kowe ki mung gedibal, aku ki mung kere, aku ki mung abdi. Ning kala mangsa abdi kaya awake dhewe ki ya iso mbangun desa nata negara. Ngono ya, Gong. Nek ora saka arus bawah, piye carane supaya pembangunan kuwi supaya apik nek ora kowe karo aku ki niat bangun desa terus. Andra ingkang puspitorum mengkere-kere dadak suluk. Yes, Ben. Kasiring samirana mre. Paham ora? Paham. Mula tak rewang ngene iki niatku apik, Tru. Heeh. Sekar kadung ngas gandanyo maweh raras renaning driya dipikir-pikir pancen niatmu ki apik, Gong. Ning nuwun sewu, iki Karangkadempel ki ana masalah. Masalahe bapak lunga saka Karangkadempel. Mongko ora ana baban sing ngondo ingkang sumendhe, banon sing tinumpuk, ora ana kawula Karangkadempel sing dipamiti karo bapak. Heeh. Lah kok kowe malah lunga. Kuwi rak saya padha karo kowe ngringkihke karo kahanan Karangkadempel to.
Aku ora wis ngomong to, Reng. Lungaku ki ora nuruti karo pribadiku dhewe ya ora. Aku ki ora seneng-seneng. Aku ki ora ropian-ropian. Ning aku ki niat mrehatenke kahanan Karang Kadempel. Terus sirmu piye? Sing tok gayuh apa? Pokoke aku arep nyuwun idi palilaing para Jawata, nggonku bakal mbangun desa nata negara. Oh, ngono. Lah mbok munggah ana ing Kayangan. Nek ngerti dalane wingi-wingi aku munggah. Ning aku ki ora ngerti dalane ki liwat endi. Jare kudu menek Ondorante. Heeh, nek munggah Kayangan ki munggah Ondorante mengko tekan Repat Kepanasan. Terus neng kono ana gepura gedhe ditunggu karo Cingkara Bala-Balapata. Lah neng kono kuwi kowe diteter entuk sowan ngersaning Sang Hyang Giripati apa ora? Nek ora entuk reget awakmu, ora suci, kowe disingkirke karo Cingkara Bala-Balapata. Ning nek resik lahir batinmu kowe iso sowan ngersaning Sang Manikmaya ya diwaning para dewa. Nah kuwi sing sulit. Mula aku kangelan nek kudu menek Ondorante. Heeh. Neng Repat Kepanasan terus ketemu karo Cingciripit Cingkara Bala-Balapata. Cingkara Bala-Balapata kuwi nek aku ora resik ora suci diuncalake tiba meneh ning jagat. Ha iya. Bola-bali ngono kuwi ora kesuwen. Mula niatku pancen arep gawe geger Kayangan Suralaya. Seranane aku nglakoni tapa? Wah. Ngono ya. Jarene wong tuwa supaya kahanan Kayangan geger iki kudu nyate iwak gagak. Terus sing geger udu Kayangan ngendi? Demit-demit. Bubar ora karu-karuan, Tru. Wong kowe iki ora ngerti carane tapa, dadak nglakoni tapa. Ngene wae Le. Nek miturut aku saiki mulih. Ya tak derekke mulih, terus ayo nata bareng-bareng desa, nata negara bareng karo aku bareng karo Petro. Nek kowe mulih mengko terus digoleki di dum nyambut gawene. Aku karo Petruk nunggu Karang Kadempel, kowe goleki bapak utawa sewalike kowe nunggu Karang Kadempel, aku karo Petruk goleki bapak. Lah arep goleki kowe nandi, Reng? Semar kaya arep gedene semono kan nek muni minggat lunga karo wong tuwa kok. Nek muni lunga le ndelik primpene ra jamak-jamak. Angel Semar kaya golek-golekane. Ngono ya. Ambles go bapak baline piye? Ngene wae, bapak bali ya syukur, ora warisane didum wong telu. Kok iso ngono lho pikiranmu? Lho, kudu ngono, Tru. Wong ki alure nendi? Parane nendi? Semar ki wis tuwa. Heeh. Monggo lunga ora omong-omong. Ya nek ora ana apa-apa, nek keson Jambaya ning dalan. Lho, nek ana apa-apa ning dalan, Semar cilik roro gedhe tekaning pati. Nek nganti ora tinggal wasiat apa-apa, kowe karo aku engko do gelut rebutan warisan. Mula sing adil wae, aku gelem mulih ning ya ngono kuwi, Gah. Kuwi jenengane ngame-ame patine wong tuwa. Ngono kuwi dosa, Go. Ora apik, tapamu ora ketrima. Nek ora gelem ya wis, kowe mulya kono, ora usah melu-melu karo aku. Lah terus kowe iki arep ngopo? Wis ta. Engko ora tekan esuk. Tekan esuk piye tegese? Iki aku ya rung dong arep teruse kepiye iki ya ora ngerti. Lah sebabe, wah jan iki nek do njaluk lakon do awur-awuran iki. Do awur-awuran tenan ya. Heeh, aku marahi terus pun pening kepalaku, santai wae. Sing baku, pokoke kowe karo aku rasah wedi. Nek kowe arep niat nggawa aku bali, aku ora marep mulih. Nek kowe tetep melu nang kene, ayo bebarengan nyuwun marang panguwasaning dewa. Dewa ben menehi kanugrahan tumrap awake dhewe iso nata negara, nata desa Karang Kadempel. Engko nek dewa nesu, aku sing tandingi. Gong, ora clemongan. Dewa ki ngerti lho. Kowe batin kowe dewa ki ngerti. Nek nganti kemecap, nek nganti tekan kene tenan, nek nganti ana apa-apa, terus dewa nesu tenan karo kowe piye? Wis ta, aku tapa ngene iki wis tak ikhlaske patiku. Dadi aku mati wis ora wedi. Nek dewa tekan kene aku nyuwun pangestu mbangun desa nata negara, ora dikeparengake, ora nyawang wis sapa? Aku sing tanggung jawab. Pireng, Hasmi manut, mulih apa nang kene? Nek mulih mesake Bagong, nek nang kene awake dhewe kesempyoke ngaradan wong Bagong iki wis nekat ngono kuwi. Wis,
Bagong ki nek muni ndek karep wis ora bakal nyawang sapa wae. Waton karepe iki bener, mesti sapa-sapa diwaneni truk. Lah iya. Aku ya kuwatir. Nek neng apa-apa piye, Gong? Ngene wae kowe rasa do melu-melu to. Kowe iki tengok nang mburiku kene, engko nek nang dewa teko tekan kene, aku sing tanggung jawab. Kowe rasa jumangkake suku, ngremrembyahake asta. Cukup aku dhewe sing temandang karya. Mati urip tak sandangi. Ngene iki nggonku arep mbelani kawula sakarang kadempel supaya urip becik, rukun, ayem lan aku iso mbangun desa nata negara rek. Ayo. Ayo gek disuluki. Oh iya. Sikra-sikra yen permana kanca. Sikung rakinawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurta kurore kagiri-giri nanggono magawe gelar dereng ngantos paripasami mbawacana kasaru nalika semanten ndara dasih rantamaning penggalih iki Lurah Bagong ngraosi para Jawata ingkang honyang Madyapada nggih utusan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah Dewa ing sithik pangudal-udal Sang Hyang Pikula Narada miwah Sang Hyang Pukulun Bathara Indra tumiyup saking dirgantara merpekung yaning Sang Hyang para Panakawan. Mendalon tata trapsilanira
yen ngandika magawe Branta Iki kok malah salah alamat ya? Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkulmu maksudku iki dong ora Gong? Hah? Iki Sang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa lho. Dewa lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pamane dewa iki bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani iki nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae. Narada. Narada, Pukulun nganggo pukulun. pukulun. Sarawuh paduka pukulun wonten ing wana. Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung pukulun. Kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Lah jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, aku ngerti tak tundang ngono. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Pak. Ulun ki wah iki angel iki nek ndelake iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Petro? Lho, aku ya ulun. Wo, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe ki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, Ming siji to? ming siji. Nah nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken suka marwata suta raos sing manah ulun. Dipun sekekaken lenggah kita. Gusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah, nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pundhingga jimat paripe gayana ning kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Ben nengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener to? Bener wis. Pukulun nglanturi prasaja kalian panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe. Lho, dhewe piye? Saplose Dono kalih Kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya, Bagong aku ijen. Oh nggih. Damel grup melih. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigatos menapa Pukulun Bathara Antarada panjenengan kita Pukulun rawuh wonten ing wana merpeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prata ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora.
Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to, gek dibageke tak keplak mutar kuwi. Kuwi iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono. Wah, aja sembrono. Dadi Prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggen kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaperbawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana warsa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara iku mandhok ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang puyang budal bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas sing timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tumuli Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada merepeki kelawan jeneng kita kula Bagong. Ing atase jejering kita ki ming Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, dalah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih Pukulun. Lajeng keparengipun Pukulun Bathara Guru utusan kalih Pukulun Bathara Antarada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko lek kula tapa ya ora patiya serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ra mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak. Tuman wae yaene kok klithian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane aku ki nek ora jembar atine wis tuwe kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita ketapa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah Pukulun niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning ulun kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah. Kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure, mpun ming niku. Ora, kita aja nyengetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga. Lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, ala dene sampeyan dadi tekak plotroke katoke. Hei.
sembrono ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Kenapa ndak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampean dadi dewa. Ngakon Bagong bali saka wana Bombong Wirayang. Nek sampean tak takoni Semar ning endi kok sampean ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh, modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya, Indra. Enten Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku ki lho Bagong karo sapa ora kuwalat lho. Bagong ki waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon? Mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampean iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak nang kene. Sampean mang terus nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock. Modern kok dewa ora ndek HP nggo ngapa? Oh iya. Kula paranane Bapak, ulus Bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, Bapak kagol perkara apa? Mengki nek Bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali Bapak ora ana ning teng atine wis sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewane. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo Bapak. Nek dewa ora nduduhke Bapak. Pak, mbok sampean gruduk wana Bombong Wirayang. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bengok-bengok ket mau kok dikira ora wani iki piye to iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Oh, cocok ditanang omahe. Papak pong ngono kowe. Papu bang. Awake gumun. Kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Ah, cilaka tenan carane kaya ngene iki, ha, Jan. Ha iki terus aku lare golek-goleki bapakmu nendi? Ha, bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Ah. Bodho wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara, gunane apa kula urip teng alam padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah Candra Timuka, kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok kok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka Mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra, ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa wae? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng. Aku iki gek ngomong kok. Lha wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan babar. Bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono lho. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyilih sepatune tak ngluthuk kowe. Lho. Nyilih sepatu kok ngluthuk sing duwe karepe piye? Indra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki, Indra?
Menungso ora tatanan panusmaning jajalan kertaning bawane iblis lanat Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. oh Modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikul Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikul Kaneka Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Ning nek Bapak Semar ora ketemu, anggen nyuwun ngapunten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya? Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musik para titah. Aja dianggep dewa ki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding, Truk. Lambene turah kok wis aku. Aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu topo ae. Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngelih. Ngelih ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Pancen tak gawe bingung. Terus karep sampean pripun? Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean iku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti karepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wis ngonten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nang Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing nika pidak menungsa ngolet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kowe? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadak kok kian gunung sapa guna. Ora minggat larak. Dewa mau medal kula nututi karo sampean, Pak. Caki nek kocluk. Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki ameng-ameng nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk kawah Candra di muka lho, Gong. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo.
Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Yo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Truk. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok ming pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengen tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep ngisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tok arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan kok. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kira, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wanine ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Gong? Sing tak medeni apane? Terus iki piye? Tak pethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso kono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu gleleng. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso tur kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nylameti. Mergane pitung dinane kowe wis nusul aku reng. Dengkulmu mlacet. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Gong. Wis ora usah kuwatir, pethoke dewa-dewane terus. Ya.